Sugeng siang nggih pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih teng kontene Mbah Yi nggih pemirsa. Tan, pateni musikem pateni sik, Dok. Pateni sik, wis. Tak ceritani. Kan ning omah ora nek motor. Motore Repa dhuwur Ibu gak gaduk. Ora iso. Yayang mbek Yoyo nyuwun sarapan endok sing diceplok. Ayo ternang Mek Maksum. Awakam tak gawekno sarapan saonone sik ya Ibu mau ndek lombok iki. Ayo mbek ndok aku mah iki herpes neh. Ya saya ning gone Lek Sum golek apa-apa kono lho Lek Sum duwe ndok ki nggo Yayang mbek Yoyo. Ayo. Ibune urung mulih cek. Apa jenenge terapi bayi. Lho, rambut temthek ya kaya ngono. Adek kaya ganen roses lho. Ayo sisiran sik. Mang Mabuke sik. Mang wes. Lha tapi saiki jebobok keneh kaya urit gulit lho, Ndok. Ayo sing api aja gila-gila ngono ah. Montore ning omah iki Nara pemirsa. Nek bengi kan pas mantuk dianterke Mas Dimas Zainal Arifin. Si anduk nggawa dhuwit anduk. Iki lagi terapi. Wes tak gawekno sarapan sing ana ning omah, Nduk. Rung blonjo, Dek. Engko sik. He, aku tak golek dompetku ning ndi tuku ndok jerene. Iya, wes Lek Sum. Emang tak tumbasno tempene Lek Sum. Wes ning kene, nggone Lek Sum kan wes di protoli. Oh gak apa-apa Lek Sum trepe pengen mubeng-mubeng kok. Wah Lek Sum katase mari ning kono, kae. Mboten. Lho nika lho, aku pengen delok tok Lek Sum lho. Oh, alah carane ngene Lek Sum, nganggo genter sing dawa. Nggih, nek slontongane dadi jenengan nek jukuk sret langsung mlebune ning slontongan. Lah nek jan langsung jukuk rono walah medune rono laren rene. Oh, alah nggih Mbak Kori. Baterku nduh. Nggone Lek Sum anu diprotoli kula ngoten. Tapi mengke nek dibabati tukulan dadi apik Lek Sum. Nggih. Mboten tak cukuki niki sithik tok nggih intan Lek Sum. Nggih, sambel osek terus goreng bandeng. Walah sebeklet. Sing yayo niku bandeng. Yayo nyuwun endok diceplok Bude. Lah mamae niku nerapekno Mbah Yi kalih Repa kalih Makjah pe sisan pijet. Iya ora yo. Ndeknane ke pijet sisan. Anu Lek Sum. Tobo. Ah, nggih kalih buke. Tan rene tan. Rene. Nggih nek diceluk nggih. Nek mboten cocok nggih. Nggih. Ngoten nek diceluki tan. Lah, buke dadi soteng. Disoteng nek godhong telone Lek Sum. Gone Lek Sum sebelah kene wis dibersihkan. Kak umbah-umbah, Mak. Ya. Libur. Bae Maksum wis bar diingi Mbak Ulan yang babak. Maksum 2 hari sekali. Sekali, Mbak. Aku tak telesi terus kok mak aku. Carane ndekne bar aku subuh klambi-klambi dipluruti langsung ditelesi Lek Sum. Kok sik Ibu orang bareng mandi. Wah kuwape to. Ditelesi kan kok mesti terus mesti dicuci Lek Sum. Wis taktike intan ngono iki. Nek dimbeno kok ora Tak umbah sisuke nek Dek Susi Dek Dewi kan 2 hari sekali. Aku ya Mbak. Intan iki jan bendino. Tak jane yo mau berdua Mbak Ibu, Mbak Intan. Berdua tok. Umban dengan 2 hari sekali iki. 2 hari sekali. Mbak Ibu Turunan langsung geget ah. gak iso Tak jak dolan nggone Kinara. Ayo nggone Kinara moh, Ibu ndang budal dhewe. Lah kene apa? Aku umbah. Ya ditekati moh melok Lek Sum. Kok nek tak tinggal dhewe, ya yo dolan kok kadang repane ndi ndekne anu. Ya wis tak tekati umbah sik. Pokoke iki mbah-mbah aja sampe kene. Wis pokoke umbah prioritas tenan. Mbah-mbah. Oh, umbah pokoke Lek Sum. Nomor 1 pokoke. Nomor 1. Lek Sum aku ketoke
ya Lek Sum? Mbak Ulan apa putune Mbah Rup ya? Mbak Ulan. Di Mbak Ulan. Mbak Ulan kerja, mulai kerja. Toko di Lek Sum? Cepu. Ning Cepu, balon toko buah ku lho. Toko buah Toko balon. buah sing anu Mbak, sing perumahan sing omahan ning pinggir sawah ku lho, Mbak. Balon kadang doro, Mbak. Kulo mari gun tau roh Lek Sum. Sadi stasiun. Maksudnya gak ning ABC ke stasiun balapan. Ngono Dek. Aku sampun nek niku lo nuruti cah niku lho. Ya wis engko sak anunan welas wegeran. niku sekarang Aku ya suwi ra tau nyambel sak Mbak. Blosek Lek Sum. Kadang kan tangane kula tak ngulek ronda anu lomboke tak godhog sediluk terus langsung sek. Oh tempene masih 3 lagi. Mak depan kalih mak dasih. Nggih. Aku metu kene. Metu di. Wong Intan senengane muter Lek Sum. Aku melok muter. Nggih. Oh, tarne Lek Sum ning kene Tan. Nek gonem kan ning dhuwur gendeng ya. Oh, iya wedine nek pame pas cilik kan ra iso munggah. Cilik dong telo. Wes dinanti Yaya Yoyo Ji ayo. Dari kejadian yang kemarin itu, jadi aku ki rada lebih hati-hati gitu pemirsa. Jadi memang ya tidak semua orang itu nyaman untuk disyuting. Kayak Lek Sum gimana ini? Ya. Mbak ndang syuting Mbak. Kita ketokno sithik. Pokoknya sing kena takjak beranu ki ya. Kaya dulur-dulurku. Terus dulur-dulurku mesti Dik Dewi, Dik Susi, Repa dan semuanya kuwi mak dulur-dulurku. Terus kengko Lek Sum, Deyat kuwi Bucare. Kuwi yo enggak apa-apa. Aku anu Mbak, pokoknya nek kudungan gak usah, nek pas kudungan aku sampean apa nek ngarani sampean concong gak apa-apa ngono. Nduk HP-ne rondok dikurangi nduk ya. Nduk patem delok ngono neh, abang neh. Ndek ini wis sembuh lho. Terus gimana dikon nyoncong, tak concong saiki ae aku ngono. Iki godhong telone mbok umbah apa ora? Pokoknya tak gawe sambel cemeding godhong telo. Terus dapat bandeng presto dari Mak Besti tadi malam. Terus ambek lawan tempe mbek sego anget. Yaya Yoyo request sendok ceplok mbek telur nasi putih wis ngono tok. Soalnya iki mamae yo belum pulang. Nganterke Mbah Yi terapi. Mbek Repa, mbek Salwa. Aku Mama tahu Susi. aku dijak. Iya ning kono mbek Mas Wahyu ah. Dipijet-pijet ngono ya Tan ya. Ini terasa apa ndak ngono ah. Ya wis, nek sentak-sentuk ngono nduk. Sik. Ya sak piro? Iki nganduki Yaya Yoyo nggih pemirsa. Aku sedikit. Sedikit, Duk. Jere Mamah kon rondok banyak betang gede, Ji. Iya, Ci. Kowe kalau aku sesudur aku, Heeh. dia karek nunggu suka. Oh, ngombe vitamin. Loh, Ibu es. Kita dur-dur. Iya, Yaya Yoyo dhuwur ya. Yoyo banyak, Nang. Ya. Ya, Es. Bu. Iki sing Yaya. Tambah sithik, Dik. Sing Yaya. Gak apa. Oh, Yoyo ya. Boleh, Le, banyak ya boleh. Hop, hop. Aku malah seneng nek makme banyak loh. Wis engko ndak Intan. Kayak Intan ben tampil dhewe. Bu, aku piringku gak kuwi. Iya iya, saiki rene. Lah, tak pilih nasi gawedi le. Oh, tak pilih nasi gawedi yo yo. Yo yo sing gedene sak padha budhe to ke. Wih. Cuma dibumbu sedikit garam ngono ta. Iki ae, kok kasih ngene. Aku senenge. Raiko, Ora usah nggo iko. Masa nggo iko le budhe nek nyetok ya tak kei garam ngono ta. Nek mamaku kei iko. Ben piye? Wes ngene wis enak. ini makan blender puas. Wah, iso lah uyahe pirang truk. Terletak. Iya. Aku kan jajan gak kayaknya asin. Enak asinnya. Kayaknya iya lupa. Masa ngene iki awak biro iko barang? Lah iya ora usah. Ngene iki wis jujur. Kita iki lho anu nemu iki lho. Andek mundur. Wis mundur Iki lho. Apa jenenge iki? Godhong telo.
Mbak Intan sak anu lho, le sambel tung terong. Iya. Mang sambel keringetan. Lah kamu gak punya ini lho. Apa kuwi? Sangerem. Kentang hitam. Heeh. Mau juga? Ambil. Ambil. Ambil deh. Empuk udah nek godhog empuk tenanan. Intan gak mau? Nanti aja. Oh, nanti ae. Ya wes, nek nanti ae. Oh, terayan. Godhong terong. Wes ngene tok le terus disambelno korek. Ngono. Masa nek tekeh ngene. Mama. Mama piye lah? Mbah nek latah ngono kuwi lho. Pokoke iki lebih baik nek latah langsung innalillahi wa inna ilaihi raji'un apa piye ngono. Tiga kadangnya ya. Mati. Iya nek Mbak Repa. Latah ki gak sengaja. Latah ki maksudnya ki kaget lho. Jumbul, ngerti jumbul ra? Kadang Mbak Intan mae ucul, mae sapa tetan sing ucul aku ngono. Ngene ya. Ya ta? Heeh. Iki aja mbok lungguhi gak. Jebol. Dia jebol. Mejone. Jebol gitu. Ini nek brambang terasi gitu. Brambang terasi garam. Sedikit gula. Heeh. Emang tak anu sedulu tok nduk tang. Oke, nduk larane. Tak boleh. Tak apa? Apa? Ya Allah, takku kenapa ya Allah? Anu tak godhog. Betul. Mulak gampang lek mentah iki ya kan bolah tanganku ki anu kok sakene ki lho cumpleng. Tak godhog sedikit kok. Ben rondo empuk. Temri. Wes kita iki, Dok. Suwun nggih, Mak. Tadi malam dikasih bandeng iki Mak terus tak prayer. Kalau tempe mbek bandeng. Iki mah gak ning ndi kok nek sayure ning gone bakul blonjo gak tempe nggone leksu tak genteni. Terus kepundhok nggone leksu dinggo yaya yoyo. Terus iki sambel temedeng. Godhong telone kanggone Mbah Yem. Belum gambange mencolot iki. Brambang. Alah wis mencolot ning ndi. Iki cikalanku yo ilang separo. Tak golek iki digawa tikus. Ketoke pemirsa ngarep kan apa mulai ditanduri apa. Tikus-tikus iki padha mati ning gone Mbak Indah. Tapi begitu mati kok garing. Kok kena apa? Kok gak gelem males kena apa to, Nduk? Apa? Sambelku. Wis halus kuwi. Wis halus. Bismillah. Enak apa ora? Mbok. Kalau rohi rasanya enak ora iki. Udah kasih nih. Gak usah tak kayak tomat ya. Ketokno kan kan. Oh. Sambele. Jelas ya, iki Mas tak umbah. Kuwi apa jenenge jeruk purut. Jeruk pecel, Dok. Wis ora tak kayak tomat iki. Dikek jelantah panas pemirsa. Jerantah panas. Panas sih. Hop, wes, hop. Tak buat isine. Mari seger. Lihat tan. Edit no tan. Cedakno tuan. Sik tak jejali pemirsa ya. Bismillah. Nah,
Ayo Mbah enak mbah ora. bersama makan yuk. Yo. Iki di ngono. Terus terakhir kita. Kok kene kok sebelah kene. Iya. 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 Wes. Iki lawe mbek iki. Iya. Wes, Oke, cus. Le Bude minta tolong boleh? Tolong ambilin sendok ya Bude ya. Pinter. Makasih Le. Ya, Mam. Sendok. Minummu nek kutah lho, Le. Enggak, ya wes. Yaya nek mau mam lagi lho ya. Wes, ndah ambil. Ambil sego tapi. Oke, wis bar mam sego kok dekne beno tan. Beno. Yaya wis bar mam nasi. Engko nek pengen bandeng tak kongkon ngambil berdua kuwi lho. Oke, pinter. Iki minummu, Nduk. Pinter. Iya, makasih ya Le ya. Intan sampai ke sini. Lah, up. Nah. Iki lho bandeng Bude tak sebelah Mbak Intan. Kamu ingokno ke situ, Dok, ketok ora gede. Sik ya. Kelihatan. Yo iki lho ambil Le, bandeng Le. Nanti ambil ya. Intan udah ngambil loh. Udah. Ambil sambel. Ambil sambel. Aku pengen muluk itu kan. Aku terima kasih dijukokno Yoyo. Kuwi tadi tuku tempe ngene lek sum. Aku pengen muluk ae kok. Ngene lho Le. Ngene. Iki kaya maksudnya mak eman sing ning ngene ngisor pring. Dia tak mam dulu ya Nduk ya Le ya. Mas Al dikon mam ra gelem muni ngene. Aku kowe mam anu Bude ngenteni mama. Muni ngono. Enggak. Ya kamu berdua, Mam. Saya mau kenapa nanti aja. Nanti ambil ya. Apa sebenarnya kita balik mesti kan. Dikondong Mam. Ayo, Al, dong Mam. Oh, nanti kaki Mam. Engko so apaan? Bukan sambil. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana kama razaqtana wa qina adzabannar. Enak mata. Semeding godhong telo. Berasnya beras anyar kemarin titip Mama Susi tumbas neng. Kono lho. Oh gak kene berapa Le? Nang selepan. Aduh kono lho. Cepu. Belum. Orang cepu lho. Karo makjah goncekan, ini selepan. Berarti beras harga 14.000 sewa apik mesan mendul. Desem. Amat ya. Tanduk nang ngene nduk lah. Adike Mas Monyo jenenge Lanang lo ya. Cahya Rizky Maulana. Panjang ya. Kamu ya panjang. Sukma Intan Dwi Nurhayati. Sukma. Berarti Sukma Intan Dwi Nurhayati dulu sing jenengno almarhum Mbah Kung Hitom diimpeni ngono. Pas aku nek kene rumah sakit ya ditunggoni Iya. Mbak Repa. Mbak Repa sing jenengno Mama Dema Sayu Repalina Pramesti. Dek biyen kuwi enek Mbak Endah. Kamu sama ini Yaya Yoyo Mbak Endah. Dema Sayu Repalina Pramesti zaman itu lagi sinetron pemainnya Repalina Estomat dulu dek biyen Mama mengidolakan. Estomat ya. Estomat. Estemat. Temat apa tomat? Tomat atau temat ya? Banget cantik. Aku ya dulu sama kajalu. Tahu lagi ngelosin. Apa? Datang. Datang. Oh, datang. Cepatnya. Cepetnya Mbak. Laporan mah aku udah mam sebelum Mas ya Altok ngono. Terus 1,5 sama dong. Enggak belum belum. Terus datang Mbak Reta.
Wis terapi pemirsa. Balik rono. Heeh. Ame ngomong ya. Iya ya, Cing. Turun ke bayi ya. Ada Mak Jah juga. Masa? Cek makan deh anu. Berapa menit deh? 4 menit. Dan itu 6 ya. Lawangnya buka dulu. Lawang. Udah kan udah. kunci. Wah, enak banget ya kan ya. Enak banget. Ya pemirsa nanti disambung lagi nggih. Minta tolong matikan dulu ya. Pemirsa, akhirnya ngene Bu, tak gadone yo yo. Halo Mama. Halo. Mak kingko roti saman gawa Mak ya. Engko ndom mbek Mbak Yati, mbek Mbak Narti. Enaknya mak sambelnya mak. Aku gak pakai. Sambil cemeding terasi, Mak. Ya, kayak aku deh ya. Iya, walah jos, Mak. Wis nek gaduh sambel gak apa-apa. Pedes banget lho. Iki sambelnya tak godhog pemirsa tadi dimakme karo sithik-sithik ngono. Emang gelas sapa? Yo yo sing yo. Mang antri pira, Mak? Buke, Mak? Duluan, Mbak. Wah, malah nomor 1. Ini gurine semakin wong. Wah, gurine buke suwe iki. Berarti ki nek budal isuk tre yo nyoto yo, Mak yo. Nyotone ki Yo semakin wong, Mbak. Nah, tapi jare wis enek wong mulai wis sanusu nang. Besok mang yo terus buke teko. Dadi nek di kerjakno sik pijete pertama kan cepet ya menes pulang. Guys, soalnya nek uang kok. Gak apa-apa. Iya, anu pemirsa itu loh kadang wong ngamen itu sampai masuk ke rumah. Mungkin kan nyelok aku gak krungu. Jadi kan pagar saya tak tutup kadang langsung mlebu. Bener jare pemirsa lebih baik pagar itu dikasih fiber. Fiber ki ditutupi niku lho Tan. Kalau Mbak Indah. Iya kaya nggone Mas Dimas niku kuwi. Ngono. Iku Mbak Indah kuwi sing benakno. Lek ndon. Lek Lek ndon. gendon ya. Lek gendon. Mama masak apa ya, Mak? Aku nih, Mak. Oh gak, iki lho Mama ngerjakno apa? Mesti pengen asem-asem Anu iwak pitik coba, Mak. potong. Potong. Mampir pasar, Mang. Ya. Oh, ki kok rotine gawa, Mak. Enak ya, Mbak. Iya, Mbak Dwi kancane sampean. Iya. Tunggale dituku Mbak ini ya. Iya. Ora sambut damoni nduk wong dong telone wis adem. Iki mukbang gedhong telo pemirsa. Ki lho lawahe dienggo, Nduk. Wis Ki lho lawahe. Mbek tempe. Tempene ki lho, tempene Mam. wis tempene wis ki tinggu lawang kono. Nggih pun pemirsa nggih cerita hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga si sakit dan paringi sembuh. Untuk pejuang garis doa semoga yang diberikan momongan yang saleh-saleha nggih. Intan sithik-sithik Endo Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.